Keladi tengkorak bentuk E, daun koyo kain. Keladi tengkorak saiki mulai naik daun to viral. Keladi tengkorak akeh sing buru. Iki aku nang omah duwe rong pot keladi tengkorak akeh sing buru. Deloken galur-galure tulang daun apik kae. Kanan kiri kae apik to. Keladi tengkorak tulang daun itu kira-kira 20 senti eneng daunnya sing bentuk kuping kiwa tengen. Nek dimatnya cen bentuknya kaya tengkorak monster. Keladi tengkorak itu sing halus, sing menghadap sinar matahari, sing halus, sing apik mengkilat. Belakangnya ngene iki, belakangnya hitam, tulang daunnya nampak jelas. Iki sing godhonge luwih tuwa, belakangnya warna coklat gelap. Nek sing ngarep daun mengkilat hijau daun mengkilat. Jenenge keladi tengkorak saiki lagi viral ning ibu-ibu pengejar bunga keladi. Nggih. Mantap ta. Sing sik lagi nom warnane mengkilat. Terus tua warnane ijo rada enek putih-putih abu-abu. Sing menghadap ke matahari ku berarti sing lebih mengkilat. Lebih muda sing ini iki lebih muda. Menghadap iki. Keladi mengkilat. Mantap ya.